Monggo bunda-bunda cantik. Monggo mama sayang ke tengah bersama mama lurah lagi. Mama Aira, Mama Raya, Ibu RT, Ibu RT 4. Ibu siapa? Ibu Yati, Ibu Yati. Ibu Yati, Mama Raya. Kanggo sing pernah tekan gawa cinta, kanggo sing pernah ngisi dompete kula. Apa kabar sampeyan lawas ilang sing pandekan minggulang apa wis kekelingan. Mama Raya, Ibu RT 4, monggo bunda-bunda cantik.
bakti. Asal. Bokowo ngene senis ngomong sayang buat tidak diumbar. Bokowo sebab si ayang segenuis oligarki. Bokowo anu mana Bokowo? Lagi Bokowo mong bisa dalam status di story. Ibu kowo aku sing pernah tekan gawa bos sawit akang bos sing pernah ngisi dompet kula. Apa kabar bos sawit tadi lagi uang liat bos sawit